Nalika siji dina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu diteri 10 karung emas. 10 karung napa? Masya Allah. Upama kowe piye? Aja meneh 10 karung, sak karung alhamdulillah. Aja meneh sak karung wong dikaei kaos wis beda. Ngene wae. Wong pengaosan. Pengaosan sing teko diwae kaos. Nggih. Nggih. Masya Allah, dikei 10 karung emas. Lah Syekh Abdul Qadir kondo, iki nggo apa? Kangge hadiah jenengan Syekh. Hadiah kula, saking 10 karung niku dipilih sing paling apik loro. Nggih. Dipilih sing paling apa? Apik kali. Diperes kalau Syekh Abdul Qadir, lu sing ngalir niku getih. Sing ngalir napa? Getih darah. Kali Syekh Abdul Qadir dawuh dituding tiyang niku. Ama tastahi min Allah. Kowe dak isin nang Gusti Allah. Kowe mangan darah rakyatmu mbok kekno aku. Nggih. Nggih. Lah sapa sing maringi hadiah niki wau? Sing maringi hadiah niku salah satu khalifah saking Bani Abbas. Abul Mudhaffar jenenge. Niku salah satu khalifah saking Bani napa? Abbas. Lah Bani Abbas iku ya keluargane Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, keluargaku Al Abbas, keluargane Abbas, wa Al Ali keluargane Sayyidina Ali, wa Al Ja'far lan keluargane Ja'far bin Abi Thalib niku kathah teng Yordania. Nggih, berarti Bani Abbas niki kelebu disebut Kanjeng Nabi kelebu keluargane. Ngene nggih, ning mboten pancer langsung. Sing pancer langsung niki para habaib niki. Munggah Siti Fatimah binti Kanjeng Nabi. Bani Abbas munggah pamane Kanjeng Nabi Sayyidina Abbas, tapi pamane Kanjeng Nabi. Ngene mengge? Ning diakoni kali Kanjeng Nabi sebagai napa? Keluarga. Lah, Syekh Abdul Qadir le dawuh napa? Ama tastahi min Allah. Kowe dak isin nang Gusti Allah. Kowe nyedot getai rakyatmu mbok wehno aku. Eh, kowe tak kandhani. Walaula hurmatut tisalihi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kok aku gak menghormati sambungane wong iku nok Kanjeng Nabi. Sallu ala Nabi. Ana sing jenenge hurmatul ittisal. Kehormatane wong duwe sambungan marang Kanjeng Nabi. Kiai-kiai duwe sambungan ilmu dugi Kanjeng Nabi. Para habaib duwe sambungan darah dugi Kanjeng Nabi. Salu ala Nabi. Berarti ana hormatul apa? Ittisal, kehormatane wong duwe sambungan marang Kanjeng Nabi. Lah Syekh Abdul Qadir pripun? Syekh Abdul Qadir putu pancer langsung. Syekh Abdul Qadir bin Musa jeng kita Ustaz bin Niki bin Sayyidina Hasan, munggah Siti Fatimah, munggah Kanjeng Nabi. Niku sik dawuh ngoten. Kok aku gak menghormati sambungane khalifah iku nok Kanjeng Nabi? Iki geteh tak jarno mengalir tekan nang gone istanane ben wirang sisan. Nggih. Tapi niku mboten sida dilakokno Syekh Abdul Qadir mergo menghormati wong iku sik duwe sambungan marang Kanjeng Nabi. Salu ala Nabi. Kira-kira sampean paham mboten kula jelaske ngoten. Paham nggih? Jane arep digebuk ora sida digebuk mergo menghormati wong iku sik duwe sambungan marang Kanjeng Nabi. Salu ala Nabi. Ngene wae. Lho, lah sinten Syekh Abdul Mudhaffar? Syekh Abdul Mudhaffar Bani Abbas mlebu keluargane Kanjeng Nabi. Mila diajari kula jenengan kali Syekh Abdul Qadir Sultanul Aulia. Kita diajari hormat nggone wong sing duwe sambungan marang Kanjeng Nabi niku bukan afalan tapi zatan. Nggih.
Nggih. Sampian hormat nih gini para habaib bukan karena Habib niko sae ahli ibadah, Habib niko sae akeh posone, Habib niko sae ngalim. Oh nek wong ngalim mau ngakeh ibadah iki ora usah habibe perlu mbok hormati. Gitu mengge. Gitu mengge. Tapi zatan, zate. Nek zate niku wau ora ndelok afale. Niki Abul Mudzaffar nek ndelok perbuatane afale. Wong ya nah, wong karunge diperes metu apa? Berarti nah apa ya nah? Nah apa ya nah? Mboten genah ning isik dihormati kali Syekh Abdul Qadir mergo ana sambungan kali Kanjeng Nabi, zate nyambung senajan perbuatane ya nah. Ngene mengge. Ngene mengge. Lah niki akhlake para wali niki nggonen kowe bakal dadi golongane fi hizbihim bareng kali para wali-waline Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.